Ya pinginnya yang gerutu krono, Pak. Ya nglimpruk ning kono. Enggak boleh salah dokter, jadi salah siji wae. Lah iki tas tangi saja iki. Aku mana iki turu wedi. Lah kae ngubah-ubah sak mbatung kok yang pengen ngubah-ubah. Brosok plastik diputas. Ya, ya diputas iki ya. Mesti yo oli sarjana kenal. Putas jan putasi yo ngene kok. Putas asli putasi yo. Asli. Halo teman-teman, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini subuh-subuh meruput terdengar suara kelutak-kelutik dari dapur ya. Oh iya begini. Dari dapur ternyata itu kita intip ada Mbak Nung, Mas Kun dan Alwi di sini. Dan saya juga kok. Oh. Kayak kayak tas jedel itu. Oh iya. Andalan. Kak, lho iki sing nyambel paling Kang Ojak nggo jot. Iya. Iki sore kayak isek turah tak campur ke sambal terasi. Jadi iki arep ngungkep ayam. Lah, kok mau ngungkep ayam? Piye, Kang? Wedang. Ngono kuwi. Cek godhog banyu, Kang. Isu-isu ning di sini tuh wedang, teman-teman. Selalu pokoknya. Makanya cepet. Andalan. Oh, Mas Kun ngotat-ngotet. Itik. Iki tuwek banget. Ngene iki po enak dilit-lit pitik. Lha yo. Pitik ewon. Ewon. Lha ning kono arep nganu pitik sik-sik nang pasar. Ngono ning kono cek nganu pasare. Aduh mundak ngono. Aku mau dadi sito. Heeh. Mundak. Wes po enak nanti pitik. Ayam kampung. Behawi cetae, nak iki kandang apa iki, Kang? Hah? Kandang apa iki? Manuk. Oh, lho, san hobi manuk barang. Lho. Lho nek kerangkenge barang ngono. Oh, iki banyak sekali kandang-kandang manuk. Kondisi masih sama, aman terkendali di sini, teman-teman. Duwe kule nak metak. Mboten. Nggih mboten apa apa pun lek wonten. Ana digawe teh monggo. Oh, teh ning anu ae Kang, ning apa jenenge? Aku kopi apa? Ora. Teh. Lah iki engko yo kopi putih yo. Oh iya. Heh? Ora nanti kopi putih. Kopi putih. Kopi putih. Iki bapak aku nggowo nyangin iki. Iki dhewe iki to. Ngono ta? Nek ngono. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Wis nang kene kok. Ora seneng kena mulai iki sak jayak no. Gue ngombe apa tau ya? Apa tau main apa? YouTube? Video? Oh TikTok ya bang ya? Ya TikTok tapi Alwi syutingan cendek-cendek ya mbak? Oh iya gue YouTube cendek-cendek kayak ngadek paling gak sampai 1 menit jadi kan video shot gitu? Iya video shot aku belas lagi eh lumayan lah lah skur dilut-dilut kayak TikTok. Oh, endek, lepas lagi kegiatan. Lagi males dodo-dodo, cendek wae, aja sampai lebih 1 menit. Iya. Tapi ngadeg ngene gambare. Kayak TikTok ngono iki. Heeh. Yo payu. Yo payu. Kadang lek pas tepak ya malah rame. Oke, okay, and you. Dan kakang saya sudah membuat kopi. Dang. Suasana iki udan terus teman-teman ya. Terus kok ya adem isuk-isuk ngene iki. Langsung mak bler iki piye iki wajuk. Lah. Senjentir iki lho iki lara. Lek dipotong kene tambah jekrik. Oke, ini suasana sangat sahdu. Adem, mungkinnya kok adem, apa karena mungkin hujan gitu teman-teman ya. Nah ini pitik-pitiknya Mak We. Ewan. Apa tuh, Mbak? Sing di tuh, wah, lu sama ini memasak dengan tiga tungku ini. Jadi masak sego. Yang ini apa? Nasi.
Sing ini. Wedang. Oh wedang. Ini tau wedang. Urung. Cek was mana cian. Terasi. Iki terasi gih pak. Oh, geng. Diungkep karo tomat juga. Ungkep bumbu biasa ya. Goreng apa diungkep bahasa. Ayam ngangi ayamnya teman-teman. Oh, sudah langsung jadi seperti itu ya, Pak. Sambal terasi. Terasi enak tomate lek kang ngocek yang dalane enggak pakai tomat. Ora, aku wegah aku tomat. Kurang tar lek. Kan? Kurang tar. Kurang tar. Gukano. Wi, buka lek Toni. Mas Alwi. Nah, ini lek Toni. Lek Toni cek tidur. Siapa? Aku. Sampean? Ngarep bapak iki mana bapak karo bone iki. Ya iki kurang 3 menit. Langsung ngono aja. Langsung lasdol. Lasdol. Gudeg-gudeg ini. Ora. Ketok. Campuri sambal terasi. Cocok sih. Kayak cara terasi puri sidik-sidik ini biar rasanya. Oh, ini. Saduk. Nah. Setengah-setengah tengik piye. Lek seneng Gunung Kidul iki okeh dulure sampean Kang ya. Okeh sing kenal sampean lho. Wewon. Oh, ning kono Kang Rojak. Wah, Kang Rojak sing ngene-ngene kae. Sing tukang menek kae. Iki wis mateng ya, iki ora tau adeng. Apa iki? Kok iki sik tukang. Ih. Oh, di kuwi mbok dang grujuk ngono kae to? Ora, Pak. Nganu ning piti. Wah, ndak piti, Pak. Lah ora iso. Nek ngono mamak ngono kae ngono kuwi ya. Kalau beras digerucuk terus ngene. Ya Allah. Iya, oke, gantelane beras. Sambel kosong. Goreng mamak. Mama. Ini mamak lagi di mana, Mbak Nung? Ikut ke sini. Ini mamak lagi di mana, Mbak Nung? Mamak lagi enggak enak awake, maksudnya isik di rumah sakit. Oh, nggih, nggih. Dirawat ya. Wong tuwa is ngene kuwi, Pak Is. Nggih, gerah. Golek obat ngono isik. Rawat ning rumah sakit ndak doanya buat teman-teman ya mumpung mamak ndang sehat. Amin nggih. Kumpulne lah iki anak putune pada pulang ngene iki lho urung reti ndak ku ya ngerti. Iya lho gung petuk lho. Gung petuk. Nganu, heeh. Kok yo kuwi ngene ndang bali kaya mboyo ki sehat aku ngono. Lek kondisi badannya ya iya tenger ya sehat ngono kae ya mamak, heeh. Lah mamak piye yo ora piye. Oh, Bapak ndek kono nggih? Heeh, Bapak tak kon nggon aku ganti ping ngono. Kan awan kan enggak di ngono to. Maksudnya nek nunggu-nunggu sih Bapak. Oh, nggih. Nek mau ya tak telepon. Lah wong mamak iki wong sehat apa mamak di ngono apa bawane panganan. Oh, nggih. Mbok iya, panganan mah sakit. Jadi kemarin itu mau ngeprank malah di-prank. Yes. Prank. Sing tapi prank kabeh, ngomah yo prank aku. Mbak Nung ora percaya. Ya Dindi taruh mesuwane. Jadi ini nanti mungkin nanti sebagian dibawa ke rumah sakit ya teman-teman ya. Satu-satu soalnya enggak boleh musim pandemi seperti ini. Ya pinginnya yang gerutu krono, Pak. Ya nglimpruk ning kono. Enggak boleh sama dokter jadi salah siji wae. Lah iki tas tangi saja iki. Aku mangan iki turu wedi. Lah kae umbah-umbah sak mbok tunggu. Ya iso-iso terus. Ini umbah-umbahan selamat di perjalanan, teman-teman ya. Banyak banget. Jadi di perjalanan ini lah mampir gur sedina ya kan gak iso umbah-umbah, guys. Jadi pas PP ini enak kok serang ganti aku. Paling kalau mau sana taruh gas serang. Sarungan. Lampungnya sok bulan. Gawe bumbu. Ini kok iki arep nyayo bumbu. Kayak dingle yo. Kuwi dingle. Ning kene kayak dingle jalan. Nah. Sembarang. Kayak kopi ini. Oke. Terima kasih, Kang. Gitu lah, apa begitu lah. Aku kaya sehari apa?
Pani Kentucky. Aku ibu jak ning pasar. Wah, nang pasar. Iki jumuan ya. Jumahe pasar apa maksudnya? Jumuah. Pasar Bandar. Kene pasare. Bandar. Oh. Rek. Bandar pasare Jumuah Senin. Jumuah enek. Lah aku kira iki sakaran blonceng. Itu apa jenenge? Halo. Bener-bener ora Mbak, kok dapet sih kan mesti. Di blonceng. Ya wis enak ya. Wis buka rong ngomongnya. Pasar toh jam 7. Warung. Warung wis. Iki jam 7 lho wisan kowe. 6 ding. Golek iki umbar. Coba iki gumbalan. Lah mendong lho. Kayak enak jagrak ngene kowe. Jagrak ben baik. Apa-apa langsung. Aku kan juga akhirnya ini ngomong-ngomong ngeri kapan yang jeruan kan. Iya, banget ya. Tengok ngeri sar nih tuh. Masa rantai nih? Tengok ngeri sar nih. Tak ngeri sar nih. Karo tak boleh opo ngeri gak cukup. Ngeri sar nih sih. Kamu nanti aku mbak. Hah? Iya mbak Iti. Duh, aku pake nengomak aku ini. Ya Allah, kan raro mampir dong. Gila nih aku. Lebih ya. Gila nih aku. Mangan segosak. Mene mutah-mutah ngeran. Nanti kelengar lah aku. Sampean? Kowe balik asam lambung. Balik terus mabuk asene reja ya akeh numpak mobil kan bos gitu. Tak gedek. Heeh, gek teko kono aku nunggu mamak ning ruwen kan asene bi. Oh, heeh. Cilik ne. Mbak Yuna. Ki goreng entuk mung goreng dhewe. Heeh. Nyar. Ya aku goreng sego tak terus rene. Lah ora gitu kan biar wae sego tok. Lah kayak orang kering goreng lambengin. Gawe ngarwe lambeng. Sing tengah kok rumahmu kok yang ngono. Lah kuwi lho wis tak lapi ya kan guru rapi dilap-lapin. Iki lho kan. Lah kok banyu apa cak? Ngembun. Ngembun. Berarti mamake mendira yang ngono kuwi ya. Iya. Iki paling ya. Oh iya, kok kadang aku roh ngono. Lah iki iki lho iki biji. Lah iki mbok mbok yo aja sak edlok ngene. Oh. Ya em blak. Kayak rubuh Mbak. Iki bener apa ora? Andalane aku teko terus wis andal iki. Diandal ya. Ora bener kan. Nah, daripada ra anu kok. Ya Allah, aku jantung ngeret tenan mbuni kaya rasane. Aku kaya wong. Lah kowe ngebel aku kek. Pesi no lek dhek kulit ngono itu. Oh, ya ampun anak. Lek dinyane iku lho tak keni. Apa-apa ning ning pasar menawa. Goreng wis lho. Di urung. Terus zaman saiki jane tumo, Bu. Ya Allah, Pak. Jane jane karo ST ora umum. Sing umum lah ndek ngenane genah ya ketularan kabeh ana lho ya is. Dibrongso plastik. Diputus. Ya, ya diputus ya motor. Sing mriki ya oli sarep jane ana. Putus jan putasi yo ngene iko. Putus. Asli putasi apa? Asli. Ya aku putas Pak De paling jare uwing ke Mbak. Dan saking mereka bingunge mboten enten obat yang mau dilalo. Tumo. Yo mati kabeh. Mati kabeh tapi salamete sing bersangkutan rapopo. Gelalae. Engko ndeleler yo. Lah ya aku. Lah bahaya lho. Nek mati lho jane kasus ayo. Tapi lek mbiyen rek rata-rata ndetumo yo. Oh. Tumo ning ngemblek. Biasane wong mbiyen malah digundul e jaman mbiyen iki. Tapi apa saking era akeh sampo iki terus dadi bersurut. Asline kurang kepastian kuwi mbiyen iki. Mbiyen rek sampo ya Mbak menawa ya. Sing kakee cah pondok-pondok. Lah, cah pondok. Nular. Wah, pondok. Mencolot-rono rene. Akeh-akeh lho ning pondok iki tumo men. Terus karo gatelan mbok lagi pondok kene. Oh iya gatelan ngene. Gatel. Oh iya yang anu dilemi teng pondok. Ya mboten, tapi niku wis kumpulane, Mbak. Kumpulane teng pondok. Niku kan engko lak malam. Lah, amane Mbak Un kan pondok kan tumoni ya oke. Apa ya? Apa kan aku kumpulan tumoni. Oke, kale. Bar kepela aku to. Oke, teman-teman ya, ini nanti mau jaringi gombalan sing sak embuh kae mau. Terus melanjutkan aktivitas dan mungkin nanti kita akan ke ngendangi makwek lagi. Semoga makwek gendang sehat. Soalnya yo belum petuk wingi urung sida petuk kesa barang. Sepatune kesa di cowekel cekeli ning mobil kemarin ya. Oke, terima kasih yang sudah support channel kami. Arigatou gozaimasu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.